Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebut asmani Allah Ta'ala Ar-Rahmani kang moho walas asih ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahimi lan kang moho walas asih ing dalem akhirat neraka. Faslun ay hada faslun utawi iki iku fasal suwici fi suruti sholati, tetep ing dalem mertelake pira-pira syarat sahih sholat. Asartu utawi syarat iku ma barang yatawaqofu kang dadi kandhang alaihi ing atase ma apa sihatu sholati sahih sholat walaisa lan ora ana apa ma iku minha setengah saking sholat. Jadi syarat adalah suatu hal yang menjadikan sahnya sholat, namun tidak atau namun bukan bagian dari sholat itu sendiri. Bakutimat lan den dinginati apa surutu piro-piro syarat alal arkani ingatasi piro-piro rukun li anaha kronos tuhuni surutu asurutu iku awla luah utomo bitak dimi kelawan den dinginati idis sartu krono utawi syarat iku ma barang yajib kang wajib takdimuhu apa dinginake hu ing ma ala sholati ing atase sholat wa istimraruhu lan tetepe ma fiha ing dalem sholat ya. Jadi syarat-syarat sholat lebih didahulukan daripada rukun-rukunnya sholat, sebab syarat lebih utama didahulukan karena memang syarat adalah hal yang wajib didahulukan atas sholat. Dan syarat itu sendiri juga harus selalu ada di dalam sholat. Surutu sholati utawi syarat saya sholat iku hom satu nono limo ahaduha utawi salah sijine limo iku toharotun suci anhadasin saking hadas wa janabatin lan jenabat utawa junub. At-taharatu utawi sasuci lugatan ing dalem makna lungguh iku an-nadhafatu bersih wal ulusu lan bersih minat danasi saking reget. Wasar'an lan ing dalem makna syarat iku raf'ul man'i ngilangi perkara kang nyegah al-mutarotibi kang den urut-urut alal hadasi ingatasi hadas awim najasi utawa najis ya. Jadi syarat-syarat sholat itu ada lima. Yang pertama adalah suci dari hadas dan jenabah utawa junub ya. Sesuci secara bahasa adalah bersih dan lepas dari kotoran, sedang secara syarat adalah menghilangkan penghalang yang berupa hadas ataupun najis.